Sedherengipun mulai monggo kita tawasul dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados kita sedaya dipun dawuh dhateng umatipun ugi tawasul kaliyan ingkang aran kitab Syekh Nawawi Al-Batami supados angsal barokah pun saking kitab niki. Alhamdulillah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Terusaken ingkang kala wingi wal maqalatu tsalitsata asyarata an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala arba'atun minal khisali min zulmatil qalbi badnun syar'anu min ghairi mubalatin. Niki keterangan saking Abdullah bin Mas'ud nggih menika niki boten hadis namun sebuah asar yang menika kaulipun saking sahabat Abdullah bin Mas'ud ingkang dipun kenal Ibnu Mas'ud. An Abdullah bin Mas'ud saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu radhiyallahu ridhoni Allah Allah anhu saking Ibnu Mas'ud qala wasdahu arba'atun utawi ana papat minal khisali saking pira-pira tingkah min zulmatil qalbi iku saking petenge ati wonten sekawan ingkang ndadosaken petenge ati. Sekawan niku nggih punika ingkang pertama badnun syar'anu min ghairi balatin. Badnun wonten syar'anu kang wareg min ghairi mubalatin saking tanpa mertui. Di angkana kembali kelawan ento ana asyiba apa wareg zaitan iku ngluwahi an sulutil masyarina saking sepertolone khusus alladzi kan huwa kang utawi Allah asyiba iku wareg asyad kang khususapi. Dados maksudipun wonten ingkang wareg niku ingkang keluwen maksudnya keluarga nggih zaidan an sulusil masyarif kang temeki disebutaken ngeluwahi sepertolone khusus dugi boten semarep seperti khusus niku kebawahan ten semarep nggih. Nggih menika maksudipun sampai batas ingkang boten sampai batas ingkang boten wajar nggih. Terus alladzi huwa asyiba syar'i tur batas warga nulayani saking syarat. Dados nggih menawi dahar nggih ampun luweran amargi luweran nggih boten sae. Terus dawuh kulu wasrobu wala tusrifu kulu mangan sira wasrobu lan umbeya wala tusrifu lan aja leluwean innahu la yuhibbul musrifin. Setuhune Gusti Allah niku boten demen kalih tiyang-tiyang ingkang leluwean. Ingkang kaping kalih saking pepetengen ati wasuhbatul dzalimin lan kekancan kalih tiyang-tiyang ingkang zalim. Ail mutajawizina tegese kira-kira kang lewati anil haqqi saking barang kang hak lan batilima muga marang barang batil. Termasuk ingkang ndadosaken petenge ati menika kekancan kalih tiyang ingkang zalim utawi kekancan kalih tiyang ingkang terjang marang nyuwun Gusti Allah nggih termasuk ndadosaken petenge ati. Ingkang nomor 3 wanisyanul dzunub lan ngelalekake pira-pira dosa al-madiyati kang kelewat bi ayyat kula kembali kelan ento lali anha saking al-dzunubul madiyah min ghairi nadamin saking tanpa den ketumi. Ingkang kaping 3 nggih menika lalekaken dosa-dosa ingkang sampun kelewat. Nggih pangapunten boten kok kula niki boten wonten dosa nggih. Kula cuma maosaken saking
kitab menawi gadah dosa ampun dikalikaken. Lan menawi gadah dosa enggal-enggal dan bertobat lan digetuni napa dosa-dosa ingkang sampun dipun lampahi. Ingkang kaping sekawan wakulul amali lan dawane pengangen-angen. Wa huwa utawi turul amal tarep kubun iku arep-arep tarep kubuma iku arep-arep barang istamatu kang den wilang adoh usuluhu apa hasilé mah. Ateges dawane pengangen-angen nggih menika sering ngelamun sehingga nalikane ngelamun niku bayang-bayang sampai pengen niki bayang-bayang barang sing mayustat madu usul ikan mustahil niku nggih dadosaken petenge ati lan dipun ngendikaken wa'an aliyin keterangan saking sahabat Ali anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ola iku dawuh sinten Rasulullah niki keterangan saking salahipun. Tapi niki ingkang kalau niku keterangan saking Ibnu Mas'ud niku asal ingkang niki wa aliyin hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayatipun Sayyidina Ali. Qala sedawuh sinten Rasulullah inna asyadda ma atakhawwafu alaikum khoslatani. Setuhune luwih banget-bangete barang atakhawwafu kang materake ingsun alaikum ing atase sira kabeh khoslatani iku ana rong tingkat. Gusti Kanjeng Nabi sangat-sangat kuwatir dumateng umatipun dhateng dua perkara ini, yaitu napa ittiba'un hawa nuruti hawa nafsu wa turul amali lan dawane pengangen-angen nggih utawi ngelamun niku mau fa amma ittiba'un hawa napa utawi nuruti hawa nafsu fa innahu ya'dilu 'anil haqqi fa innahu mongko temene ittiba'un hawa ya'dilu iku pindah utawa ngalih anil haqqi saking barang kang hak. Tegese tiyang ingkang nuruti hawa nafsu niku sedikit kemungkinan akan melakukan barang ingkang hak. Lawa amma turul amali lan anapun utawi dawane pengangen utawi ngalamun fal hubbu lid dunya fal hubbu mongko seneng lid dunya maring dunya. Ateges tiyang ingkang nggadhahi dawane pangen-angen niku nunjukaken bilih tiyang kala wau niku seneng kalayan bondo dunya. A'malu lid dunya ka annaka ta'ishu abadan wa a'malu li akhirataka ka'annaka tamutu wadan. Ngamal sira kanggo dunya, kerjaan sira kanggo dunya iku kaya-kaya yen sira bakal urip selawase. Wa a'malu li akhirataka lan ngamal sira maring akhirat ka'annaka tamutu wadan kaya-kaya bakal besok mati.